warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Atika Rahmawanti, nomor urut 19 minangka dados pananggung jawab produksi saking kelompok 3. Lan kanca-kanca kula. Tepangaken nami kula Cici Tito Dikasmanti, nomor urut 21 minangka pawawancara. Tepangaken nami kula Asifa, nomor urut 16 minangka pewawancara. Lan tepangaken nami kula Dada Pusparini, nomor urut 24 minangka kameramen lan editor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para pamirsa podcast Sekunci 11 Akuntansi Siji. Salah satu podcast ingkang aktual, akurat lan berkarakter. Wonten ing dinten menika kepanggih kalian kula Asifah lan kula Cici Citra Dekasmanti minangka pewawancara saking SMK Negeri Setunggal Karanganyar. Wonten ing agem kita inggih menika Mbah Suprapto menika ketua saking paguyuban jaranan niki. Pripun kabare, Mbah? Sae, kabare sae. Alhamdulillah. Anu pada mangene karepe kepi ana apa? Kita saged niki wawancarai Mbah kalian paguyuban lan jaranan. Paguyuban jalanan. Nggih. Nggih, Mbak niki enten pertanyaane. Setunggal kados pundi asal usul kawujudipun kesenian turangga peksa langan budaya? Kuwi gemin genanu pada kanda terus kanda yuk nyesuk pada ngeduna eblik. Ngeduna eblik. Dia nubu pada kanda jadi hati kan naring hati. Pada niat kan hati akar hati. Niat bareng-bareng gawe senian eblik. Kumpul latihan begitu wis dadi itu dia punya di pasaran maring bumen mana ya labu terus balik labu maning sore gari kenduren gawe jeneng gawe jeneng iki eblek tek jenenge turunggo peksa langan budaya. Jadi niku saking hati nggih, Mbak? Iya anu kana hati jane sejarahnya yo ijalku orang anak itu ini anane nah hati ke hati maunya terus kumpul-kumpul terus kerja bakti pada tabuhan. Saking senengnya gue pada jogetan suwe-suwe sebenarnya gue kebanteran pada ngumpet kan pada gentilin dewek wis jenengane mendem gue ana sing menciptakan maning karena kan duwe ilmune dhuwur lha gue sing nambani gue jenengane pawang cilik. Gue duwe ilmu terus digawe olah dewek iki wae tegawe olah dewek. Jadi men kelihatannya penonton serem dalam Nggih. Pertanyaan kaping kalih, kados pundi bentuk penyajian seni turangga peksa langan budaya? penyajian itu berarti sajen ya. Niku Mbak cara pentas niku pripun nek pas lagi pentas niku. Pasti orang apa-apa pentasnya kami dia bocah rolas wayang rolas gue nganggo siki nganggo eling-eling apa ricik-ricik membentuk gue terus munggah maning dapat ayu terus hitung-hitungan sajian ya kayak bangsane sajen kok sajian. Nek sajane niku enten apa? Ya publik makan sajen Pomarang makan main gue anak pomarane masalah gue anak
wong ya papat aja lah. Perdentene duwe ilmu seni, ilmu seni, langsung ilmu macan, ilmu ketek, ilmu babi, ilmu yang biasa, gue dilebokna maring kesenian budaya, kesenian eblik, gitu. Nah, karena mlebu maring eblik, iki nganggo pola dhewek, nganggo aturan dhewek, nganggo permainan dhewek, nganggo ati dhewek. Nek liyane kuwi bawang potong ora ana ngerti. Ngertine ning senian liyane, sing ngerti kuwi wong papat kuwe. Nah, iki kena nggo patokan. Iki ketua, terus pendamping, pawange, terus pendamping pawang, pendamping ya bisa melu jadi pawang, ya bisa melu jadi eblik. Nah, gue, ini sing bisa ilmu dia, ilmunya ya mbunya orang te, sing ilmu, makanya men eblik gue seneng, wong penonton yang rame, seneng, kepriwe carane, boleh men seneng aja ya. Nanti wong iki dia wis kena yang iki sing gelet masak. Nampak ebleku rame sing nonton akeh banget. Jadi ku yen duwe ilmu kan. Nanti sing popong ya sing orang duwe dia ana sing disenengi. Tapi sing lugu. Nah, dia karena lugu ilmu ini kan untuk sangar pokoknya bilang aja lo gede misalnya kan lo awake kae sukman utuh iya sukman awake bong sukman itu macan makanya segala gue nukem rasukan iya Epliknya bawang potong, eplik siki bocah-bocah anak kae ngerti dulu orang. Ini ngerti ini penting joget seneng. Mendem, apa ini kan mendem kan? Mendem apa? Ayo konten perbedaan di kalian eblik, sing tua lan eblik sing anyar. Ya, nah kan sing anyar-anyar kae mendem-deman tok. Wong jenenge eblik. Ya mendem, joget itu mendem. Takone bareng mendem apa? Wah, mendem kuwi genano men carane kepriwe wong kesjogetan. Kesjogetan jadi kepriwe carane men nyungdareni mendem. Mendem ya mbu ana takone. Mendem ya mbu. Takone mendem ya mbu. Karena ora ngerti. Maknane iki ora ngerti. Angel wong mendem sing mendem tenan kesurupan. Masih jadi menjadi karmane apa biyen ninine si bisoran anak karmane apa geduk limangan geduk dijona geduk bakaran budin apa wedang kopi itu kopinya toro langsung dulu jalan karena keingin kesurupan temenan. Ini pertanyaan kaping 3 nih, Mbah. Nek pas tampil niku kan ngagem busana niku wayang-wayange. Nah niku konsep saking busana mawon niku kepripun, Mbah? Apa enten dasar-dasare ya mboten? Konsep Nggih ngagem napa mawon? Nggih jarit napa? jarit, genting, campur. Campur. Terus ana yang utan iki. Ya, Ya klambi, genting, selendang. Jarit tapi yang itu. nggih campur. Jarit, selendang, genting, klambi. Napa enten aksesoris teng niki? Ora, ikat. Ikat. Kena maune nganggo caping. Heeh. Terus nganggo kiye sing kuping ae. Nggih. Apa jenengane ya? Terus ana iku nganggo kuwe, ngene pada lara boleh ngomong, nanya untuk buang. Karena kalau kiye nembang ketune ngene. Jadi kayak wayang ya kae. Capinge terbuang ora pada gelem. Jadi terganti nganggo ikat.
Iringan menapa mawon ingkang dipun agem mlebet pasugatan seni jaranan turangga peksonangan budaya. Nggih, nggih. Gamelane napa Gamelane mawon? napa Mbak? mawon? Ini kemang campur lah, Nggih. campur apa? Seset gamelan iku nggih, Mbah. Hmm. Kendang lan Ini musik gemia nggo campur siki ana campure, ana gamelane, didadi jenenge campur sari. Nek siki kan eblik campur sari kabeh. nggih. Ini gamelane pirang-pirang sih. Nek gemien ya ming telu tok, papat karo kendang, 5 karo slompet ora ana sinden. Nek gemien. Jadi ming slompet, tukang kendang, sing nabuhi wong telu. Nggih. Gemien. Iya. Wong 5 cukup nek gemien. Nanti sih tukang slompet, terus tukang pawange, dia si nabuhi wong telu. Tukang kendang, tukang slompet ya wong 5. Terus ditambah sing tukang timbul hiji. Iya, sajen. Ya wong 7 lah nek gemien. Wong gemien ya sekali main nang wong dega kan nyepiti. Pertama main pun mesuk main nang rimaku. Pertama main kuwi kanggo dibayar 100.000. 100.000 niku serombongan apa? Saya serombongan 100.000 dibagi kok ana wong 30. Uli piro kowe? Nggih. Wong 30 bayaran kabeh kowe. Duit 100.000 kowe. Bagi sama rata nggih, Mbah. Iya. Uli pira pokoke dine kan wong kerja bareng sih. Nggih. Kuwi gemien 100.000. Terus naik maning jadi 150. Nggih. Terus tahun nesuk munggah maning iku nyung gemien ya ping 5 jadi 5 dia berturut-turut main terus iki main nang kene nesuk main nang kanang koni nesuk main nang kanang Banyuwata main nang kana iku gemien bisa ping 5 berturut-turut anggar kene anu saingan sih, ngene saingan kalau taruban ping telu, lipat, ngene ora kalah bisa ping telu, ini mesti anak bae terus munggah mudur kalau taruban. Ini dibayar dari ini 1.000 apa ya? Bayar 1.000. Itu bisa satu ya satu gemien 1 kilo jadi 1 kilo itu satu siki yang satu siki kan gede satu siki gede. Ini yang kami pertanyaan perkembangan kesenian etnik nang daerah niki niku pripun, Mbak? Nang kene nyung macete nang corona. Ini yang durung karo corona nyung wis sanggup wong telu gagal kabeh karena karo corona ini mana-mana kan ora uli. Nggih. Ana sing uli ge dibubarna. Ini mandek ya 2 tahun apa 4 tahun ya ini. Mandek. Nah, timbul maning bisa kanggo maning nang aring turu aring ngebak. Nah, kono pindho karo gini sing terakhir. Terus nang aring tidur kono Jago ini ya, di corona, secara corona, kita gunakan kono tidur. Awal dibentuk mawon tahun pinten nggih, Mbak? Ayo harusnya. Dibentuk mawon niki tahun pinten? Nah gini ngedeknya gue kena tahun 2000. Ini pertanyaan kados pundi reaksi masyarakat mriki nanggepi kearifan lokal kasebut, Mbah? Nyungkung napa mboten? Karena anak masyarakat ini dukung sepenuhnya. Nggih niki Mbak, pesene panjenengan kangge remaja saniki lah
ben napa nggih nglestarikan budaya niku kepripun, Mbah? Ono anak siki nyok malah dukung malah bagus nak pemuda-pemuda Pak Siki pada gelem jadi duweni seni blik masing-masing aja ning nonton pada mendingan cewek rombongan cewek jadi kenanggo nguri-uri budaya seni budaya bangsa lanjutan kayaknya sih nyontoni nyontoni nyatu generasi penerusnya anak sing lanjut gimana hubungan apa sih orang mesti ada dia sini kenang go nguri-uri anak putu buyut cangga bareng hidup-hidup sing bakalan terus dia suka terus budaya seni budaya tahun kan angguk siki bisa orang anak pada orang bisa Jawa bisa siki jadi jangan nyuyung ngomong dikena angguk apa ya ini nenek orang asing bisa bahasa siki orang anak sih bisa bahasa Jawa bisanya bahasa Indonesia anak angguk bahasa Indonesia ini orang main Tabuan itu alami terbang itu gamelan kulit punah bahasa Indonesia anggar pun bahasa Jawa orang pada tayeng apa pun apa ngomongnya ini jadi ya main sih ngapa mau bisa nih ngapa sih ya tuh ngapa ini pada orang gelem betul Melestarikan mawon nggih, Mbah. Jane anggar ku ya kudune gelem. Anggar ana bocah anak ning ora gelem kon pada dadi kaya kuwi. Kon generasi penerus jadi naring seni eblik iku ya melu-melu tok. Wong sing gula punangan ya, Mbak. Apa suli bong, Mbak? Nah, ini gampang kok kena. Ini gitu. Jane kan orang ngerti, joget ya orang ngerti, mendem ya orang ngerti. Jadi, nang karo pejabat, ya pada melu. Mekaten ingkang kita aturaken kupat kecepun santen menawi enten lepat nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.